Podang kuning. Main kan, Jo. Arep tak palak kok sing kanggo gugati. Panjenengane. Oh nek grajimu wis mbok kikirno wis. Iya, Mas. Ora apa-apa ya. Mangga. Arta Dewi Podang Kuning dados
podang kuning sampun. Podang kuning sampun dipun aturaken. Tendawon napa, Bapak? Wah. Rondo desa alhamdulillah dapat tambahan 100.000. Rezeki anak solehah, Mas. Amin ya. Matur sembah nuwun, Pak. Mugi-mugi panjang yuswa. Amin. Rezekinipun berkah. Murah rezeki. Murah rezeki. Awet sepuh. Awet sepuh to, Nok? Lah bacot sepuh lho, Mas. Bocah kaya awet momong putu anak lan sak temurunipun. Nggih, amin. Rondo desa. Iki duet apa iki? Hah? Duet to? Duet kena ora kena? Duet apa ora? Ya manut. Duet Ya iki. nek enggak mau tak pek dhewe. Iya to. Sampean wong lanang ki ora mudeng duit ngene iki. Oh ya wong lanang ki ora mudeng duit. Nang ngendi papan wong lanang ki ora mudeng duit, Ora ngertine golek duit. Iya. Iya. Nah ya kuwi. Tak delekke ya, Iya. Mas. Tak lebokke lemari. sapa
Tuk gentak gentung. Jas. Kuku. Apa kuwi? Kuku gonta ganti. Gonta ganti pasane durung mesti. Pak Sularto lan ugi Pak Sumin ingkang berganti sampun. Bapak sinten? Pak Sularto. Pak Sularto Sampun nggih, katur. sampun.